Monggo iki monggo piye? Lah kuwi saben ana wong lewat nawakne monggo. Monggo berjibret. Sampeyan terus ya aku digawe-gawe. Gawe-gawe piye? Saya kapan monggo ya, Mak? Sai. Wong iki nek sae ya ngono kuwi. Apa-apa digune malah. Kok mata harus pergi. Arep gitu le. Arep ganti bisnis le, alias yo sing jendhe. Macaku koyo ngono injur sing arep ide sapa to iki? Kang. Usik. Kowe nek ngene iki lak ya paling arep ngarit to. Nah, jangan kuwi kok. Lah maka dari itu, nek kowe ngarit njur ketemu suasing sing gede-gede. Nah, wis jelas bagianku. Ojo babati. Tenang wae no. Ora bakal tak babati. Angin ton. Atimu sik mlebu repinan. Ya, bapak iki. Oh, lalu ngosek kan. Wes le, Mak. Mak, dari ya, Mak. Hati-hati yo le. Mak. Ayo mau masuk ora le. Yo. Sok ben nek Ariel Tatum sing dadi dune. Wah, apa ngene. Makasih, Le. Oh, ini bocah. Podo-podo lemos. Mari kok durung mulih. Wis ya wis mau. Jare arep kondo menyang kancane kono. Ora to. Ayo bojomu ana mbok yo takon-takon bojomu kono. Ora arep takonan karo wong bisu. Mbak sepira nggonku sabar to, Mbak. Pancen ngono kuwi. Bocah wadon sing bacot. Bacot kulino mangan enak. Bacot kulino nyandang apik. Bacot mur-muran karo sing wis di dunya. Nek ra iso mikir kahanan keluargane dhewe. Iso mangan apa ora? Iso nyandang apa ora? Sing tak getuni iki jane mung siji, Mbak. Lho. Abrakan ablok koyo ngene iki lho. Kene sing direwangi esuk nganti sore pencilaan tekan ngendi-endi. Monggo golek apa segecil. Paribasani sirah tak nggo sikil, Mbak. Sikil tak nggo sirah. Lah kok entek-entekane digo nyumbang. Kuwi nek sing disumbang wong sing patut disumbang, Mbak. Wong sing bener-bener mbutuhake sumbangan, wong sing lagi kesusahan. Lha iki wong nandang seneng sih. Loh, nek duwe kajab nikahe anak, ngono ki apa wong seneng jenenge? Nyumbang kuwi lah tegese mbantu to, Mbak. Wong bantu kuwi mesti duweni samubarang sing kurang. Mbok ki awujud dhuwit, wektu utawa tenaga. Ananging nek wong sing seneng disumbang, terus sing nyumbang kuwi turah bondo, ayo karepku. Nyumbang iku kudu rasa ikhlas. Yo ikhlas. Kudu
kudune wong duwe gawe iki lak wis niat ikhlas bakal metu bondo akeh to. Ya ora? Lah nanging kenapa? Wong-wong saiki kuwi duweni gawe sing ngluwihi batas kemampuane dhewe. Yo, ini contohnya wong kuwi mung duwe duit 2 juta. Ananging maksa duwe gawe terus nanggap dangdut kok kadang kono. Kaya Areka. Komplit sak penyanyine sing nganggo-anggone ngocek-ngocek. Kan wis kaya ngono kuwi, Njur. Bandane saka ngendi? Ayo jagani sumbangan to. Ngono ki apa ora malah kekasane liyane? Ayo ora kok soleh kudune nyembah. Kayo sapa to kan sing ngebake? Nu. Langan dan. Wong kuwi nek ra nyumbang, apa ora malah dirasani? Diguna molo, diwales ra disumbang. Ini iki sing mari sengsara, Mbak. Perkara nyumbang kuwah dadi utang piutang. Gila ya wis ada to Le. Wis tradisi. Ada tradisi. Nek nekak dulu apa ya becek dibacotke. Sing penak saya penak, sing susah saya susah. Ya contohnya kaya wae dhewe ngene iki. Wong ora duwe tenan. Paksa nyumbang mergo wis tau disumbang. Lah kamangka sing disumbang kuwi cetok-cetok sugih blek. Lah yo ngono kuwi lah jenenge nguyuhi segara to kan? Uyai. Ada tradisi zaman biyen iki tak kira ora nganti kaya ngene iki, Pak. Biyen anane upacara adat kuwi tinggo nglestarene ben ora mandeg. Lah nanging ya acarane sak ringkese. Sak kuwate sing duwe gawe. Tur meneh. Tangga teparo padha urun beras sing duwene beras. Jagung yang duwene jagung. Kuwi sak pawiye, sak kuwate. Zaman saiki jarene nek ra buka sidik jos, kare ora gak. Lah yo jelas to Kang. Wong duwe gawe yo bayu Kaya melu du. Wah, aku ya jelas. Urun joget. Lah nek orangnya sing joget kaya Mas Surabaya ku to. Toh. Ngono kuwi. Tak ada. Kapok-kapok si betul. Ngono kuwi jenenge melu kok ora tombok. Arep uyuhi segara sik. Kapok ke tasnya mas. Batu. Pantai. Kowe mesti klesan dilonco to. Yen ora kowe kenapa? Rusak-rusuk nek garane Mbak Marto. Arep melu materi Mbak Marto ya kowe. Kongkonane londo ya kowe. Nyerah. Asik tak ngono Asik. Iki lho, aku iki ketek klesan dilonco. Dheweke nggo data api ret. Dia mau nyebar racun Mbak Marto ki mati. Oh, kita ono. Tak pada kisah lembu. Dengan kekuatan batang bulan akan mengumpul. Pateni bae, Pak. Paten ono sih. Apa ganti dia ngono, Pak? Nanging. Batu paten ono sih. Iki lho, Pak. Yang kemai iki bahasa ini belum tekan. Apa tak kira tak sirai sanggup? Oh, enggak, Dek. Anteng habis. Kusik. Loh, kudu ta enak medun meneh kok. Siap-siap ini.
Nanti yen saiki wani nomor Thomas pakai aku. Nanda, malah keluar. Amin. Ganja iki, kan iki ganja arep ditendokane sumurmu lek amen. Yen kabeh sing ngombe banyu sumurmu terus mutang tante. Iki piaran anak goro.